kene Pak. Iki sing duwe tarian pesawat ning Pak. Tenan. Ukel pesawat ning Pak. Ya, wah tenan Pak. Oi. Ya. Ya. Ayo le semangat cengkar ke barisan trompet vokal trompet dole siti mas vokalnya apa monitor monitor mas cek sama sabono mas terus tambah mas
Ya le. Cek cek. Sun kuya kuya. Semangat dong. Sun sing. Semangat le. Pikir aki. Digoyang le. Tenang le. Telu le, nah ini cakep dong. Telu le, tenang. Hei, ayo, baris le, baris ngulon le, baris ada ngulon le. Oke. Bagus, bagus. Songko di siji kono. Ayo. Ayo le. Patole. Ayo coba. Hei. Ayo. Duduhne teko songko le adu-adu. Lho. Piye to jane iki? Ngono iku kewoke tak. Ngono iku piye to jane? Ngono iku ana matane. Ngono iku duduk. Kowe iki iso ngisi-ngisi teko songko. Oh ngono. Heeh. Kari desero. Sakat sing ono. Ini kletik kabeh. Piye to jane? Piye to ki? Piye to? Kering kono. Kesuwis. Neh. Ojo lali iso. Iki adu-adu lho le. Koti. Adu-adu teko songkon le. Ojo ngisi-ngisini aku le. Teko songkon teko rene le. Weh. Ayo le. Bacot ke le. Hei, yo. Solo lo. Hei. Hei.
Kene mundur. Wah, iki bahaya iki. Iki bahaya. Kayamu gonggong. Iki bahaya iki. Tenan. Masih omong Yo, yo. Hei, lah. Lo. biasa riko tinggal. Tuh. Piye kuwi? Iki bahaya iki, Dok. Wis, iki Kalau bahaya. guyon. Iki bahaya iki. Anu, Mbak. Iki ra kena diterusne. Anu, mendal-mendal. Iki ra kena diterusne. Bah, tenan. Duh. Iki lakon apa to yo? Sing biasa. Iki salah Mas Budi musik band ini. Oh, senengane sing ngono kuwi. Buka Siti. Wis buka dok deh iki bahaya. Buka dok. Bayuh iki ngene iki piye lakone? Kono dok. Bayuh. Tan sawara pamore soko Jangan apa bilang ngalunga Bajot keas Jagat Kangalungan Jika Kangalungan bayang noto ambrento Jaya roto Kangalungan pakai
Suke mondo manda toyaku dhewe. Wong ayu sak jagat nata ayu, ayuku dhewe. Ya, tenan. Ingsun Kang Ajulung, Ratu Galang Kang Tiraja. Kondangku tari pesawat. Kondangku yo tari helikopter. Ya. Sikrane mabaing para trangga. Palen. Tompon pangestuku. Kowe aja mundur kalangka Tiraja. Ayo le, pajokin lah manis. Toke ngapres kementerimu le. Wah, tenan le. Jos. Awas, toke ngapres kementerimu le. Toke ngapres kanthi dayan kowe tidak ada kene le. Sinden dorong orang mesti. Wis kancane Wis to pokoke. Tenan. Akhirnya sing banter le. Wah tenan. Piye? Kek apa to iki? Nang songkon ana kok kene. Tak sesuk jaan yo. Masuk le. Tenan. Ayo. Ambekan sih, Duk. Pak Wulan. Ayo le gak masuk ke. Iyo. hai. Hai. Ayo pejutane wong songkon iki piye to jane? Aja ngisi-ngisini aku kowe le. Ya ado-ado kok songkon rene. Wah tenan iki. Udah teko songkon ngisi-ngisini. Piye? Aku gak krungu. Udah teko songkon ngisi-ngisini ya iki. Senengane ngono kuwi. As. Lah
tepuk Mas Rian. tangane sing rame nih. Mas Rian, iki mau Bagong sip siang to. Sip siang Oh, Bagong. ngono. Siang Rian. Rian. piye? Oh Piye? Bagong. Lakone Bagong Bagong. dina iki teter. Wah tenan deh. Wes setuju kabeh. Bagong le lakone Bagong le. Tenan. Jadi ngene iki ra nyawer ya rugi to. Wah tenan. Aduh. Malangan tan manda. Mengheningkan si cipta sejenak. Mengheningkan cipta mulai. Yo. Oke. Yo. Ayo le maju le. Maju le. Kadung ati. Wis bisa Kalah. Maju le. Are siji jan. Yo. Hey. Yo. Kowe nyapon nek songkon gak wani ngene iki. Kowe nek mau nyapon gak wani ngene iki. Tibane wani nek njaba. Bojoku kok mung ra melok. Oh, ngono. Awas tak adurne kowe kok. Kowe kate golek apa meneh? Oh, tuan rumah kon mecut. Oh kon mecut karepmu ngono. Peh kowe iki jan. Ya ya, Yo, ngerti yo. ngerti. Wis atur dhewe. Ngerti ngerti. Hei, sing lanang diceluk pisan. Titip Sing ya. lanang diceluk pisan. Aku titip. Mas Hari yo diceluk pisan. Jan Piko yo pisan. Pak Jan Piko yo pisan. Lah. Oh ya. Loh. Yuk yuk. Apa? Sik bene. Ben dadi. Piye? Pak Sawal. Panggilan Pak Sawal. Piye? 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 Masuk. Masuk. Ho! Lah kuwi sing sunat le. Kuwi sing sunat le. Heeh. Lah kuwi. Wis iki lakon. Aku ra bobrah. Yo. Oh, oh, ah, eh. Eh, ah, eh, eh,
Bu, Kene gulune. lato-latone. Bu, gulune gak apa-apa. Lah lato-lato iki ya cek maneman bojoku sik gelem. Bu, gulune gak apa-apa. Engko bengi prei le. Engko bengi prei le. Eman-eman iki sik Joko. Joko anake. Joko anake. Raine le. Bu, gulune bu. Gulune, Bu. Gulune bu. Gulune. Gulune bu. Iya, kono. Wis tepuk tangan. Tepuk tangan sing aku. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Wetenge le. Lah ngono. Sing banter, Mbak. Wetenge sing banter, Mbak. Sing banter, Mbak. Kurang banter, Mbak. Ojo dicekeli le. Kowe wedi prei kok bengi kowe. Sing banter, Mbak. Ya, ngono. Wes. Loh, sangune wes apa urung? Loh, sangune wis sama orang ya? Oh ya wes. Oh, bos hari oke. Kecilik. Goleon nih ngono nih. Yo, yo. Ayo kayak jaluk apa? Ayo le, rame banget perangan deh. Bacot ke lamban boleh. Tuan rumah diteni kok suwi ya. Lah mau apa jare? Tugonono. Tunggu nono le.